maksudnya saking asale banyu. Niku? Nggih. Okay. Oh, terus akhire? Nggih. Okay. Oh, mboten dikompo. Mboten. Oh, nggih. Pak nyuwun sewu saderenge niki durene pun asli wonten nggih, saderenge wonten taman niki. Nggih, sampun. Terus lagi dirapatne ditata unggulane duren ngoten to. Niki kan istilahnya niku bengkoke Pak Lurah to. Wow. Oh. Sedaya niki bengkoke Pak Lurah. Dados setunggal. Nggih. Lek berarti termasuk wite duren nggih gadane Pak Cari karo Pak Lurah. Nggih. Oh. Nggih Pak Cari sampun. Nggih. Lah Pak Lurah e? Pak Lurah e. Oh, dadi niki koordinatore Pak Lurah piyambak nggih. Oh, nggih. Berarti kados untuk pendanaan pembangunan niki saking pundi, Pak? Nggih. Sing pemerintah kan iki di apa nggih? Oh, tapi angsal kucuran dana nggih. Lelek batinku kan nggih kathah telase ngoten lho. Dadi pihak desa ndamel proposal diunggahne teng kabupaten. Damel niki. Oh. Kan mestine nggih wonten kepanitiaan apa ngoten to, Pak? Kepalane langsung Pak Lurah niku. Oh, sedaya perangkat desa nggih, terus masyarakat sebagian. Umpami kagem pekerja-pekerja ngoten nggih, kados nyambut gawe harian biasa ngoten niku. Oh, nggih. Sanes kerja bakti nggih. Nggih. Anu napa ngadeke niki berarti sampun pandemi, Pak nggih. Lah nggih pun pandemi lagi ngadeg. Lah terus keterak PPKM napa akhire nggih badhe buka mboten siyos ngoten nggih. Nggih. Lah nggih. Wonten Pak lek anu wite 50 ngoten sedoyo duren. Oh, tapi lek total wonten nggih. Oh nggih kang ngadi badene wong ngoten niku nggih. Umur pinten Pak sampean ten niki? Lho. Oh, pun mboten 30 taun Pak nggih ngoten niki. Walah kula kinten ngoten niku umure namung 5 taun lho Pak sampean. Oh, tangeh nggih pun. Napa nek kene kita sae, Pak? Napa contone? Wo, ajek Pak nggih. Oh, seneng toyo, Pak. Untunge kene toyo sae. Nggih, matur nuwun Pak nggih. Tebih Pak nggih, minggahe tasikan. Oh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bro. Iki no gak sengaja. Jane tujuanku ngopi tok ki mau. Lah terus tak delok lingkungan sekitare warung nggonku ngopi ki kok apik. Ternyata master plan saka taman iki lah kok jebule pancen jos. Kuwi mau aku ngomong-ngomong karo salah sijining pekerja, Bro. Ternyata pancen biayane yo ora cilik ning entuk bantuan saka pemerintah Kabupaten Kediri. Dadine yo jos. Pancen saiki desa kudu kreatif, Bro, yen pengen ningkatne pendapatan masyarakate. Jadi anane UMKM ki diprogramne nang Indonesia yo pancen tepat, Bro. Iki aku arep njajal ndelok kolam renang sing lagi dalam proses pembangunan, Bro. Jare yo sekitar 80%. Cuma kolam renang nggone malah ketoke dhuwur dhewe, kecuali engko dhuwure kolam renang sik dikembangne maneh.
Jadi taman wisata iki jenenge Taman Doraemon, bro. Wis aku lek masalah jenenge wis ora mikir. Jane ra patek ser karo atiku jeneng kok Doraemon. Tapi wong ora melok duwe terus arep pire, wong isone mau ndelok tok. Lah iki bro aku wis teko. Kolame iki sing kangge dewasa jarine. Sing anak-anak engko enek dhewe cuma durung dimulai. Ya nek banyune mau sak polok lho bro kuwi, tapi wis digadus karo cah cilik-cilik. Deloken bro pemandangane latar belakang Gunung Wilis. Pas kebetulan langite cerah. Pih deloken bocah-bocah lek seneng ra karu-karuan. Biasane taman rekreasi full kolam renang enaknya lah mung tek kutotok toh bro. Lagi nek desa-sosa jadi desa Blimbing Kecamatan Mojo iku lek ko dalan raya Mojo Tulungagung munggah sekitar 6 kilo bro, lek gak 7 kilo iki kolame tak ubengi. Ora patek gedhi, bro. Cuma kebetulan wae nggone sing apik. Lek wit-wit palem kuwi jelas tambahan, bro. Sing akeh nang kene ya wit-witan kebon alas ngono kuwi, terus dilalah tandurane iki enek selingane duren sing jumlahe lumayan. Jari ini wong sing tak takoni mau jumlah wit durian wabeh ki ya enak sekitar 40 po 50. Jadi saiki kabeh lagi giat bangun, enak sing bangun fasilitas taman termasuk kolam renang mau, ya enak sing lagi bangun warunge dewi-dewi bro. Lah ngarep kaya ya lereng Gunung Wilis wilayah dalan sing nuju neng Besuki bro. Dadi lek arepe neng desa Blimbing kuwi bar desa jembatan bar desa Tambi Bendo, bar jembatan iku belok kanan bro, terus ngikuti dalan kuwi terus masuk desa Kraton. Lah bar desa Kraton munggah desa Blimbing. Lek wis sampe gapura desa Blimbing enak tulisane munggah maneh sekitar sekilo wis teko Taman Doraemon iki bro. Kiri jalan. Lek ko dalan disangtok ketoke ya biasa mergo mung ana tanah lapang terus enek beberapa warung neng pinggire. Ning begitu awake dhewe menggok melu dalan sesuai petunjuk. Dalan iki menggak-menggok munggah kas kaya nek pegunungan bro. Terus tiap tikungan ki ana warung, ana gase buah api-api ngono bro. Kebetulan aku mau ngopi neng warung kedua lega ketiga saka ngisor. Oke bro, sak mene dhisik sampai ketemu. Wassalam.